yo iki guru-guruku yo sebat aku jenggolongane mau kampung garpu to kang wis kawon iki wong tunggal pawatan yen to kampung dhuwur ati panjang kunjung pasir mukir aja lalu kemarin kok karpo Purworejo Berdiri panjang itu tapan kunjung dulu di bawah jembar jajane dua kangkasan yo panjang obor dulu pasir mukir pasir samudra mukir gunung kotoran ing bojo ngarep pagunung ngananaken wong saha pakegelan keringaken pasabenan kang penting kepiting benawi ngayunaken bandar kewangkung sanadyan kathah Depan jauh komen sinuh marang berdiri kasungan dengan kosongan akor kamu nami terus sami anggono laras ingat jengkus kacari koin ngakun dhuwur mati kula jinawi masih momi terus kan sakoting nganggur dari papan sini ketumpang kawan Bapak kan dari macepakan bisa tuwuh ijo royo-royo jinawi kekawin yang tebuk murahkan jauh timu kuandus kok ngapri gelane kok kamu yang sami among tetapi bisa nanyani murah buku astora teges murah pangeran sangga kemah lapin sudagar layar orang kudu dagang gede dagang cilik tansal mimpi saking wongco medeni dungu kakon durwati Anglur seluruh kepindahan kerto kantil tanpa kendat dari panyodor karena por kamu kan sama cumodor kono ini kanan mungkin yang takon dhuwur wati sengaja topan kami por kamu lopo posuk durung uang dulu nami satu mabing panakan suiko marau ngaku nopo buki mager sari sengaja kamu sakit pajung bareng buki bisa kina romak por kamu bisa pinaryo tentreming mulo kamu yang kacau dulu kaya bisa nanggur tebuk saloko kupus di Allah bertono kesan toto ditentrem alay-mayang saking kareng poro kamu ketinggal jejelah popet aku cukup tepung kaitis papan biar diri lu ketika lupa basampung pantalan sambung dadar pandini tetap nomor kau di sambil jajak intangan pasulayan Antuk rukun ngangkat motor kartun remang negeri kartu-kartu kartu kau kan samyongi murah jokoyo saking jokoyo candrani maesur bu banyak ayam utupin dorang saking galani yen siang orang parinan yang aku manusia orang papan lo diri-diri datang orang mantake orang kang ciner tangan lantinan dan perang diri datang monoporo kawin yang sami alok kelangan lan kaciciran sepilat tidur jono pancinannya manung gali kamu orang gusti iku binomo dadi soko guru negor kakakun Gus Kundan bukti muncul guru gitu kakon dhuwur mati gawat liwanat ini mati kelanturin para pemimpin kami berkumpul di keraton di sunjung kebisanan pelatih doro sirono ngadulai kakak porakku baratu rojo ingin sama telu tanpa prono diri bagi pokok satu kewanci ngaturakan bulu putih mah gelondong pengargaran pengi rojo pengi guru batak hudati sojel rami buri potok gelar atau disungsung sebagai pakos kayu barang koyang kau tahan naring berubah ada dewata Brahmono semanten candang orang kamu dari ucapan dosa namang moto dosa bilang sepuluh ngomong berdini kasih menang diucap ngatur jadilu Prabu Sri Bathara Kresna yo Prabu Garimurti yo Prabu Sosro Sukono Prabu Danardono yo Sri Patmodo yo Raden Narayana Diwataka lenggah sing nyumpung didapat nenengan jago diningan yo jarak tridring pangatus kundang Prabu kang kaksana kundang Prabu Kamasito Gagwadan Usama tri prakoran sepisan Puspito Jokusno kang loro dia kok sampeyan kang terus Joko Cokro iku mengerti manungsa wit ana ing Macapada kudu bisa ngesti marang pamrete budi daya lan rasa ngraken ora dibukti iki ucapan
itu dagang tinggal saling kopi nolososo naramaku tokan jaksu jalso alenggah kono kesaktian barang garudur kekasih Raden Sombor Raden Sudoto suku Jojo tetap jakut kanku mas-mas misalnya Raden suku harapan ada itu akan rodo ngoto dumanti naik dermadur jujur Prabu Bolo Dewo yo Prabu Bolo yo simanang pintu Raden Kokrosono lega jajar marang Senopati Ndrawati yo bobreteke ngakon Ndrawati Satrio Darburuci kekasih Raden Setyaki Raden Sencaki Raden Semulan tanpa itu ibu munti Raden Yudhara tinampi saipun saking jemantu orang sopan Ndrawati para patih Kudoro Supramben para ngayakani bojo mantri mati Udara Merah abdi teman, abdi betul, abdi murah abdi jalan, abdi magemen ingkang kapiran lamat sabis bina uwopo orang di kebelah kemasan juga betul berandung paku sopo kanan ingkang sang ngambut karyo siang pantang tapi makin jeleng makin jengking bisa gawe asli bisa anak dongan kunci bermata sabdo kaki alkohol orang binatang bendi beri menyemangkung gono silakan song-song gila boyong gas tunggil nyat-ngomong biar bersangkani takut aku pakai pesir gono gino itu gono maling itu kencol candran iya Tulang mokokan pingkanto belekan cono silakan suara meriam gurun gurun butuh kalau kepompu ngomong ambal-ambal gurun mati bangsa kalau sama tuh gurun pasir kalau berlubut para muka para pamuk saking wongcol dari candan kaya kabah dari tempat betul pasir banyak di konco maju kondo itu mau maju di mana maju kondo itu mau saja
Moho Sri Bathara Kresna prasisteng dampar kencana Dasri rengganing busana nontrang kontrang dermatno ya yuwan Wisnu Bathara Jini Arwah garing sabda Alon wadaring sabda Sri Maranata Niwan sukha kang inggih tumrawan ing sing datang awet
Kakang Pati Kudu Kojo tadi kejoting pamikir jeneng sering suntilan wong asaning sun kakang Kakang Pati Kudu duduk sini pun sesembahan wonten mencoba durung sadèrèng itu ing abdi kepatan katimbang abdian kula wonten jari gadhahi kraos kumarasan yen kepara kula wonten pitu kamungan salungguh kinanjer wonten alun-alun katene wonten kojo mikir acara awal laras nanging sasampun pun katimbang abdian kula kenging mangapindo jinirang kira kawasin duweni sanggup iki ing abdi kepatan katimbang rasukan wonten tawakanipun teng abdi kuwasan atur prosepipah lampah sejarah badhe paring dono dhateng abdi boten badhe suwala sinebut kasebut monggo dodo kangge monggo jenggo jeneng abdi kepaten sampun manipun paduka Gusti menawa aku dawuh iki Kakang Pati Kudu cumadung dawuh Gusti jeneng sering sun timbali kornasan ingsun ingsun aku kepengin mundhut risa kadipaten para nayanganing praja sukamping para kawula ing negara Dewati napa sakirane para kang kuwangi lewatke marang wajiban lewatake marang sesanggupan basan bladak mirang sepat nyolong kampung juga modal dakwati ingsun mundhut jeneng sira Kurawarta marang ingsun ayo nganti sangga ingsun bakal midhanake kanthi wijang sakala Kakang Pati Kudu Jinuwun yen apa-apa undur iso dhumateng ngabdi kepatihan sedaya pranayaka sedaya para kawula ing negari Dwaraka boten-boten ingkang kuwani nglelaken bahan wajiban mangkang dawuh dalem sedaya sanggih sagupaya sungkem ngabdian kemalah kathah kawula dalem malih berdak perang sini sewu ngaturaken bekti wahlun ngargaron dawuh Kakang Patian wadon dawuh sinebut prajenan menika para nayangan praja sumanggah marang para kawula ing negara Dewati bisa kien manyawa ngembat watang aku kuwit jugu mulur kakang iki ngaten sinebut sakurang panjenengan Mujo panas ora tak mewakake para kawula Dewati Kakang Pati Kudu Inun kados menapa para kawula sasampunipun nampi sikap dalemaken bukan Sediwaji iya mengkono Kakang Pati Kudu payudana jeneng Srasana luhur kados boten kirang payogi anggenipun ing abdi ngabdian para Kanjeng Sediwaji Iwun pangapunten dhumateng punden kula Prabu Manggih Nembiti Walanda. Ngantos kandhat anggenipun ingkang rai acarane Koko Prabu. Serat janur dari kacawisan Sinang Bronto apesan gamiran Soto Prayogi kepaten. Ingkang rai ngaturaken pasegan para prabu. Arupa duka punden kula Koko Prabu Manggih. Koko Prabu Baladewa. Yes tukul jagat malik rojo diwaku yo jagat mas tuwa tak opo tanggoro katedo kali ngurdo pas dadi ngendika kuyai yen yen kasmo itu kadang tuwa ngendikamu tak cancang bujeng-beng malu ing jogo tuwibuk ana ing panggon rumesopo sak jroning salingo dadi akeh radhaking kaiwanan nanging poso bali Kosok bani pun kakang kadang tuwa ya jamaku tak betelake ana dodol kendro padha-padha nampa pangujimu pun tak tegak ana ing lakon Dewati winanggo garja wirsandika yai kejaba sopi pun kakang suka pun wastuti ingkang pamula kadangipun kakang Yai Prabu Bathara Kresna kula pundi pun toko mugi dadosaken jejeg basa amil-amilipun ingkang rai gesang wonten menapa tubuh Prabu Yai Kasmaya kasmit calon gah langkung iya pepunden kula Koko Prabu Baladewa iya kaya ora kurang prayoga Yai Kasmaya punaning sunggil sombo
Dimas Daki kabeh ora ingsun wiji-wiji ngaturna sumpun marang pepunggih sira Koko Prabu Mandura ing nembe cedhak ana ing sedhinge Binaturata Negara Ndrawati Sangga Wisnu Brata nuwun kepareng ingkang putra tunggal sabda dalem Kanjeng Rama Sangga Wisnu Brata Kanjeng Prabu ingkang putra namaken sungkem wong Mandura yo tak kompo anak rambutah bagus sangga Semarang Watu Lumung pring pangastripun enggal tampal bocah bagus ngopo iki ora kok mugi dosaken jeneng pariki ingkang lain ngaturaken pambagyo Koko Prabu Mandura yo tak kompo mbake kira Monggo pamujengmu Dimas Boyo Ramuk alangan sawijipun lumundring pangastutripun kakang enggal tampano senyaki kula pundi wertoko mugi dosaken caya locaya Dimas Daki yo sing abdi raden ngaturaken kaluhuran Kanjeng Dewaji tak kompo nggawa-gawa kakang Padha luhur pitekaku ana Nagrawati matur sewu sembah nuwun Kanjeng Dewaji Koko Prabu, Yai Kresna kepiye? Ori kula semanten ingkang rayi sampun para gadis tunggal. Supados nalapaken awuh wonten katon Mandura, nggo bilih wonten kalpatalipun rai. Ingkang rayi nuwun agungi laksana mamatuwanku. Kepundhen kula Koko Prabu Baladewa. Jagat dewa Prabu. Sabun kucing kurang kali jinawu pirina rasa pun kakang tanpa darbe rasa kang kanggo yai pun kakang sonakon manungga mikir-mikir manungga gadah puspadeka sawise pun kakang tekan tapel mata sing lakon mati pun kakang tumulai kanan lawan kiring kabeh para among tani sengkut mergut tumandang ing kalo Prajenani yengko ngaton Ndrawati nabi marang kateneman sing tak jaluk ya kaya ngono ya bisa gumara tekate gumara rasane bisa manunggal antaraning Gusti lan kawula lan Gusti sing conto para tombro Ndrawati para kawula Mandura yen bisa manunggal sawiji bakal dadi pipating negara ora mungkal yen lakon Ndrawati kuwi kalis Korbido lan Sambikala wae banyu pun kakang tak ngatur manjeng karo yai Yai Kresna lesake pun kakang ledak Tonakon Ndrawati iki jane migati apa upamane Kraton Ndrawati kuwi ana peten tak kira babagan kawastitan babagan kawicaksanan pun kakang karo Yai Kresna luwih wicaksana Kresna luwih wastika Yai Kresna upamane Kraton Ndrawati ku ana keraman senengane gawe dredak gawe kaci takane para kawasetan mesti dodok Senegara tak kira pun kakang karo Adi Mustaki luwih sentosa Adi Mustaki tak kira luwih dikdaya Adi Mustaki yen pun kakang jaman nom yen iya pancen pun kakang merantasi apa wae yen nganti ana para gawe nanging saiki pun kakang wis Ratu Yuswa dari Sarawani ngopo-ngopo anaki itu para nayaka lan para sena mati kanggo upamane yen to ana kaman nanging yen kepengkok ing gawe dilalah para Senopati Mandura kuwi ora ana sing bisa ngitasi gawe pun kakang kepeksa mancing ana Senopati tanding biasa karo menungso sing jag-jagan ana Mandura yai wis akan datang nganggo jikuan perdewa matur kon lasanipun kakang apa mergo Yai Kresna kangen utawa neng karo kakang mbok ilmu mangsane Yai Kresna bareng marang para garwa tedhak ana kakang Mandura dadi ilmu mangsane jejer Mandura wis akan datang nganggo jikuan perdewa Pasang datang nganggo jigo kuwi ayo bloko ana kakang digati nyopo Yai Kresna marang pun kakang tedhak ana Kraton Ndrawati Yai Kresna matur sembah nuwun Koko Prabu Koko Prabu piye ora iso santen
nembe kemawon ingkang rayi menika mula kramaken yobokipun Abimanyu kaliyan putri Ndrawati ipun Siti Sendari mulai yo boten namung kampung Rosmo ngarep iki nganggo iket lan kabeh para kadang-kadang uga melu amung tamu Duk Wasmana kaupe si Abimanyu karo Siti Sendari Bapak Prabu kepiye sasampunipun dawuh Abimanyu kaliyan pun Siti Sendari kanthi Abimanyu menika nampi negara saking swarga Prabu Jayawangwijaya inggih punika kasatriyan Tanjung Arum Abimanyu menika gadah rentet dadi rentet apa? Gadah rentet kepingin badhe moyaken kasatriyan Tanjung Arum ngantos Wancara Mandragasa wonten pangkonipun ing Gelang. Lha dibantu kok kepengin bangun kasatriyan. Tak kira sing dibangun ora mung kasatriyan Abimanyu, kepara Abimanyu kepengin bakal bangun rohanine para kawula ing Tanjung Arum. Dibantu ya. Mergo pancen Abimanyu bocah sing durung sepira umure. Ora ramu padha ana bot repotane siangan wong tuwa kuwi anane bantu karo anak. Ana paribasan anak polah boko raja. Ayo bebarengan bantu marang Abimanyu. Abimanyu dadi utek sing apik kepengin bakal bangun rohani para kawula, kepengin bakal bangun praja ing Tanjung Arum. Nanging wonten syarat lan sarana Prabu. Kuwi ana syarat lan saranane. Mekaten Prabu. Apa syarat lan sarana? Wonten satunggaling syarat-sarana makabuan dumateng pokok aku dulu. Makabuan apa kan ya? Mekaten Prabu. Wis kita dikake sam-same. Sepisan Abimanyu ngenipun badhe bangun utawi moyaken kasatriyan Tanjung Arum kedah saged nampi nugraning dira inggih menika Wahyu Eka Jati. Kaping kalipun kedah mamisrana pusaka ngamarta Jamos Kalimasada. Kaping tigalipun mawi pusaka Ndrawati Puspita Wijayakusuma ingkang pungkasan ingkang ngabuan dumateng Koko Prabu. Mawi pusaka Mandura inggih menika pusaka Senjata Nenggara. Gandhengan ayu gadah sedya kamungkung menika sedaya mawi syarat lan sarana ingkang rayi kedah kados punika Prabu ingkang badhe nyuwun ibu lan partikel dhateng Bapak Pindhel kula Koko Prabu Mandura mekaten Koko Prabu Baladewa. Lengkeng ranjang ingkang priya ingkang candra sumu ing tias katu sumu ing tias katu dan kabeh tanging
Dewan Wiseso Panono kang kuciwas Panono kang kuciwas Jagat Dioparko Jagat Mangestu sak gunung manakan rasa wong-wongipun kakang sawise nampa atur ku yai matur sembah nuwun ora yai Kresna wong iki pun kakang karo Sadi anane tiba trima Nipun kados pundi ora pun kakang putra Rama Prabu Basudewa Kyai Kresna ya putra Rama Prabu Basudewa Sembadra ya iya nanging sing oleh kabejan putrane Sembadra ya anakku lanang Jayabaya mula panipun ndang bocah kandange wahyu saben ana wahyu medun sinapa abinane saben ana wahyu medun sinapa abinane durung tau wahyu medun utawa anakmu sapa durung tau lakon apa wahyu medun sinapa sapa durung tau ngaten ora mergo apa mergo bocah sing ngerti marang prihatin ngerti mersudi marang kautaman ya suku aku kau mergo pancing kawit kono gua garbane Sembadra wis dadi bocah prihatin dengan apa jaman dioyak-oyak patih lambang kala nelair nang tengah alas sing mangku Werkudara janakane oleh wedokan meneh cinten ora kulo dhewe mamrih senajan wujud sepuluh nanging sejatine kuwi rayeksi sing bakal Nangendra kacintakane adikku Sembadra lan adikku Arjuna iki mengaten kuwi kok kan bucung lan aku wae mula yen duwe anak kuwi aja diunggung aja diuja sakarepe dhewe kepara di ajari prihatin ben bisa nggayuh apa sing dadi sediane bocah imam aja bae wedak dak ngedel iki duwe anak ratu duwe anak sing mantu yo diuja diunggung aja diajari prihatin ben ngerti kok piye urip nang alam donya jeneng wong urip nang alam donya kuwi ora gampang ora bisa nguwente mekaten ora dan banjur pengarang anak kota Jenggoro Yai ana wujudan kang kaya ngono kuwi nek Kresna prisa apa ora babagan menapa syarat lan saranane anggone Arjuna kene bakal bangun kasatriyan tanjung babar pisan ingkang rayi boten enak Kresna jagat Dioparko ya kepiye wae yen Baladewa karo Kresna kuwi tuwa Baladewa arep kondang Kyai Kresna kaku sing waskita kaku sing wicaksana nanging kalah pengalaman karo Baladewa iki ora malah kuwi badhe prisa apa tuwa dripun syarat lan sarana nggihipun yoga pun abimani bangun kasatriyan sepisan nganggo srana nggayuh wahyu kang aran Wahyu Eka Jati
wahyu kuwi kanugrahan Eko wis ngarani siji jati wis ngarani sejati Yuri ngabunung sing patang langsung waktu besok bakal dadi ratu sing sejati satu mengkuwi kudu lair ora ono sing timbang ora sing padha karo anakku lanang sing aden mekaten mati banjur kang ngono nganggo pusaka ngamata jamus kali masada pusaka jamus kali masada kuwi buku pedoman pedoman wong urip ana martapadasa apa sing ngerti isine pusaka kasebut ateges mangerti marang kebate pati lan patut kanggo pandhonging para muda yai mekaten ora senajan para muda sos ngumbar manang gawa nepsu barang manang ora nanging ngerti isine pusaka jamus masada ilang gawa kamurkan iku mau banjur nengenake marang panembah nengenake marang utama nyingkur marang kadunyan mekaten rohat banjur sing apa to nganggo pusaka Ndrawati ya ku puspita wijaya puspita wi kembang jaya piunggul kusuma dasar abimanyu praing kusuma rebut madu wijiring andata senajan padha-padha senepati padha-padha tras kombisakan sapa sepadha lan ora merbamanyen kundang bocah kandange matu lan besok akeh tembiyen lakon bangun kasatriyan bangun rohanine para kawula sanegara bakal arum gandane bakal tinulis mangsi kencana dening sejarah ditulat kabeh para putra wayah mekaten ora sing kasak nganggo pusaka Mandura ya kuwi sendata nenggala iso tempuh bolo kuwi apa bolo kuwi ngau upama banyu bisa nang pangoso sing dipikirke ora ning jero kraton nanging abene uga mikirke sak jabane kraton mikirke para kawula ing panjenengan senajan peming kawula tani nanging lho dadi saka guru negara mekaten cinta jauh yang sengaja bida-bidake lan sengaja banjing banjlagan anggon nyekel pangoso ngatur marang kawula abimanyu panut kanggo conto marang ratu ratu mekaten wae lajeng sakmenika kesaipun ratu yai wonten jauh iki para kadang pandhawa padha prisa padha durung sampun ora lah yen maneh padha prisa ayo enggak kok Kok lumakur ngatur kumpul lapor kadang angeseri anggone abinanyu kepengin bakal bangun kasada ayo bareng-bareng kumpul lapor kadang kanggo paring pangestu marang anakku lan Abimanyu anggone pengin bakal bangun rohanine para kawula sanegara monggo ora sidem jroning pasowanan Wadyugum tanpa sabawa tanpa sabawa kaprapan sang Narendra Tama mango kawonan lero lero sing duga cipta Berbudi mandono Berbudi mandono rasko Terus sidem permane batanono sabawane malah ngalisi Rono
datang obah sami roh datang rumah dengan tos pun dipun imbang acon ngoto dewati malingkan rokok ngoto manduk rabu berdiwut jeruk manungso urip ana ing Mercapada iku ra sepi saka ning jumbo ing kono nggawe kanjut pinaka watu kanjut pun kujaya nggawe madu jawa kecok minango dengan nyaban kecuwa dengan mancing batu teripang berat dari kami oselati dari belakang panggilan kedepi dan kedepi niko dari kami osimisan kantung kok selalu gegereng jodoh yang ngaso tanpa penturi yang ikut capuk ingke mancak pon kritik longos binat loto rakono tilurah semar sang pindo marni menyapa siban pepeh ya soto nanti pro Raras pumasaping priyo Niwan sopo kang ini
Sugeng Bawa lan sulit datang. Ora bakal samar saka panggung iki Kakang Semar Badranaya. Kakang Semar Badranaya sawise lenggah kanthi payuga sumene sakutha. Padha kanthi raja rawuh Kakang Semar Badranaya. Mangkene. Sadèrèngipun kula caos wangsulan kula tak nakyenaken babagan ngomong ngendikanipun panjenengan mau ngajeng anggenipun paring pangandikan lajeng kula anggenipun bageke kalih kula dene-dene wong dikono Kakang Semar padha kanthi raharja rawuh nyuwun kula niku namung tiyang ngalih tongkakan klenggo dingkling mawon jenggole. Kula niku namung batur. Kula niku namung pamomong lha kok dirawuh-rawuhke mengko gek kleru. Ora kakang, mboten kleru, ora kakang. Aku ngrawuhke marang Kakang Semar. Kakang Semar tata lair iku sipating pamomong nanging sapa sing lapis endo Kakang Semar Gus dadi Pupurun Ismaya banjur sing ngomong marang ingsun kuwi Pupurun Wisnu yen Wisnu maupun Ismaya bisa beronang ora ana ilange aku berarti marang Kakang Semar Gus niku ngendikane jaman dari pensiun niku nggih nami pasipun sinuwun durwati kados lujeng sowan kula. Iya Kakang, dipayogake anggo lenggah. Nggih, niki sampun sekeca. Sampun sekeca anggenipun kula marang sowan. Niki pakitan sampun wonten kajengan niku. Unjukan nggih sampun komplit. Siji sing dilonen ngomong Kakang kopi. Andang nakoke kopi kabeh. Niku kemareman kula. Yes niku gampang larangaken. Kakang Semar boten sampun Kakang Semar. Nggih nampi pasipun sinuwun mandur kados wilujeng. Syukur Kakang. Padha kanthi larja kanthi nggih nampi pasipun Ndara Samba kados wilujeng iya Kakang Semar padha kanthi basune kanthi nggih nampi pasipun Ndara Setaki wilujeng Kakang wilujeng ora rampung ngaten si wilujeng wah siap piyanyi sak menika buak-buak kabeh wong teko dok sing duamong tamu nandang Jawa kabeh wah ora RT ora RW ora dukuh nandang Jawa kabeh wah jan ketokne asli sawangane ora ngilangke jawane lha iku sing kula suwun iya Kakang wah dhek kabeh sing ngene iku nang bagek ketok ora ngeneni apa-apa lah sokarepe Kakang Semar saking karep kula niku setiap wong bageke mulung 50.000 ora ngira lumayan bocah ya wis tuku tak paringi angger mengke nek kira-kira boten ngesake cekap dipun TF mawon iris Kakang Semar ngoten Kakang Semar rawuh ana Ndrawati kanthi semangka penamak bojo andamel sasi ana wigati apa sepisan kula sowan tuwe mboten kaluhanipun padha siwun sak keluarga kaping kalipun tuwe mboten rahar salipun negari Dwarawati lah ingkang kri wigati kula sowan dipun utus Ndara kula Adimani
Yutus bendaran ngajeng. Nggih, supados ngaturaken sumpun. Yutaka kan. Gila. Lajeng Ndora menika ngendika kaliyan kula. Supados kula sowan wonten Ratu Dewati gandeng Ndara Abimanyu menika kepengin badhe bangun kasatriyan Tanjung Perak. Kok Tanjung Perak kok Tanjung Anom. Niku kathah rumidanipun. Kathah rumidanipun para kawula Tanjung Anom. Esuk loro sore tekane Pati, sore loro esuk tekane Kaproyek. Lagi ndelok HP bablas. Bangsa kula wong kuwi disumpeli ngono dadi ya adok. Lagi enak mangan bablas mati. Gitu awak bojone bablas mati. Lah para kawula saged tata titi trentem. Tentrem lan niku wae. Kedah dipun srami pusaka Ndorowati inggih menika pusaka Puspita Wijaya Kusuma. Kakang Semarun, Kakang Semari Kyai Sepuh. Lah kok ora kongkonan anak-anakmu. Kowe iku nek ngrasake anak akeh bruder. Sing jeneng gareng iku dikongkon gelem makan iki kudu duit. Gosanmu iku gareng. Jiku iket man kudu njaluk bensin. Niku anak musik gareng. Untuk bilung sak laku sak arah kok iso ngitung transport iso bensin lho. Iku gareng. Petruke niku ana wong tuwa kok difoto kake nang grup lho karo piye. Sopo? Ya nggih kula. Jaman pun sih remaja. Arep kok difoto kae umpama nganggo ket ya bebas. Bane ke rondase luwak apik nek kuwi. Lah anakmu bakung tunggal dini kok nek wis. Dikongkon kuwi ndok gawe. Demo kok bocah boros ora jamak-jamak. Ngambut gawene petel iki bukan ngambut gawe entek gawe ngeslot. Kulo kan rabi ra gelem rabi. Wis umur 40 kudu kok yo angele raja macam apa ndek kono rombongane karo ibu-ibu. Niku cetha dadi larangan negara kok diterang lho. Angel anak-anak ngono kadang-kadang kabeh. Ongel. Ini bang ndon gawene kula enten didal piyambak kula enten sowan wonten masuk Gusti. Senajan kok niku mlaku jane yo ngrekoso. Kula niku nek mlaku banter malah mundur. Mlaku wae ora tekan-tekan. Untuk sinuwun. Kula nyuwun kawasanipun Bapak sinuwun pusaka Ndorowati Puspita Wijaya Kusuma badhe kula nampil kangge swananipun badhe mbangun kasatriyan Tanjung Anom Ndara kula Angka Wijaya. Ya iku semua. Mari ke Gusti. Ya iki semua kudu percaya karo Kakang Semar. Kakang Semar iki salah sengit durung tau didol. Kae jaman ngomong para pepunden kang wis pundhut kono masih danjani durung tau. Kakang Semar kok ngapusi. Yen pancen ana muga-mugane pusakamu cilik rusak
Kedilan pun kakang tanggung jawab Yai. Paringno pusakamu Yai. Yai Kresna. Tampang kakang. Matur nuwun. Kresna sinayeng pandung. Mangrupining cakranira cakranira. Mulati wikraman nira lir sagunung gunung winejang winedhik karna nira aneng telenging budo sampun gandeng sampun wetampi kula badhe nyuwun pamit boyo kok dhisik to kakak lha kersane kasune luwih dhisik pondok ana Kondrawati bebarengan Kembul Bujono Kondroino karo ingsun ampun mungkin mampir angkringan mawon sing ngono isih niku tesih gadah sangu. Saking dramane tesih tenampur pamrih kula buka isine pinten iki mboten ngertos kula. Pun gampil menika dawah wingking yen sampun kasumbadan pandanganipun ndara kula angka wisaya. Iya Kakang. Ya sing ati-ati Kakang nggih. Ndara Samba dipun sikitaken anggenipun sowan. Iya Kaki. Sinuwun mandha dipun sikitaken anggenipun lenggah. Iya Kakang. Ndara Sakti dipun sikitaken anggenipun sowan. Iya Kaki. Ndara Pati Uda dipun sikitaken anggenipun ngabiyantara. Iya Kakang Semadiloro. Ucap Kang Kuninga iku sejatine bawek sandipun pusaka dhuwur wate. Senjata cakra mijil sangasta nungka dumateng Kiwa Senar Badra kaget kadung kasan nata Dwati Kuninga oncating pusaka senjata cakra. Lengsunipun Kakang Semar Badra yang menika wau pusaka senjata cakra nututi Kakang Semar. Nggih. Coba balenono sepisan meneh. Lengsunipun Kakang Semar Badra yang menika wau pusaka senjata cakra nututi Kakang Semar. Pusakamu senjata cakra nututi Kakang Semar. Mekaten ora. Mbok menawa
pusakamu Senjata Cakra ora pisah karo pusakamu Kembang ora mokal nututi Kakang Semar Badranaya. Pusaka Senjata Cakra menika boten pisah kaliyan ingkang lain. Umal saking tanganipun ingkang yen to wonten telik sandipaya. Malah ingkang rai gadah pandhamu yen to Kakang Semar Badranaya menika telik sandipaya. Ngati-ati. Ngati-ati ya. Sing jeneng dak wong ngarani wong nek ora ana nyatane mirang-mirangke kadang. Ingkang rai pitados yen to Kakang Semar menika telik sandipaya. Lah kok ora nitipisa pusakamu kanca kaisar, badhe kula titipisa Koko Prabu sampun paring pangadan dhateng rai. Paringna pusakamu Puspita Wijayakusuma. Kyai Kresna kudu percaya karo Kakang Semar Badranaya. Kakang Semar Badranaya kuwi ora tau kidul. Ket momong jaman para pepundhen durung tau Kakang Semar nika ngapusi. Yen ana muga-muga pusakamu cilik rusak gedhe lan pun Kakang tanggung jawab Koko Prabu. Wangsul anggotanipun pusaka Ndrawati Puspita Wijayakusuma menika gumantung saking Koko Prabu Baladewa. Wah, jagat dewa Bathara. Iki jenenge kerikan dadi grojogan spirit dadi gare. Ayo. Pun Kakang njaluk pamit tak nututi Kakang Semar Badranaya. Malah Kakang njaluk dina iki Kyai Kresna linggah Suara Kondormati kumpul marang para kadang pandu. Aku tak nututi Semarekna. Pun Kakang Prasaka ora pati-pati bali ora ngarepamu yen iso nyangkring pusaka Mbah. Kadanipun Kakang Dimas Setyaki luwih paring pangapunten Koko Prabu. Iki negara Ndrawati ana telik sandipaya ngaten. Lan iki kewajibane Dimas Setyaki gantos iki Senopati ana ing tato Ndrawati lajeng kersanipun Koko Prabu Ndrawati tutu ana Koko Prabu Mandura. Wis tak kedhawu. Yen pancen ana para gawe dibantu wis tak kedhawu. Nyuwun matur pasilan mumpung ngaten ndhaipun Koko Prabu Baladewa. Sing ati-ati Setyaki. Kakang Pati Udawa madhung dawuh sila. Metu njaba budhal kabeh Wadyabala supaya gandeng sibuk. Jaga negara junganti daden dong sumuruping bae kang isine. Wong pengen bakal mangendra-jara kacinakaning para kawula sing kalih dodok sering perkara. Lan kepengin bakal gawe rengkam ning negara iki wis katon dawuh diwaji. Kapan ing abdi paten nuwun pamit madhal pasrah. Nata dhateng Wadyabala Jagi Negari. Sing mati-ati Kakang Patih Udawa Jaga Jagi Ngisore. Wisnu Brata cumadung dawuh Kanjeng Rama diwaji. Ingsun ndherema
kundur angadaton sawise kundur angadaton ingsun bakal angayai karya kedak ana ing Batara Kawasa katon Rama mengkono nggih ing monggo Rama ingkang putra mundharaken praharjane kula maksudipun kita sakasih badani sedya sombo wis lutaya Waswarna sabda mata sabda pandhita ratu sabda pangucap pandhita ratu ngarani ento pandhita nyabda dhateng mula-mula ento Narendra ngendika rata tiyang sanegari Pindha Tirta Kresna kang tuwibing Dratang Seta tanparan mulibek mangsini estine manah asa kundut kedaton jeluk saking dampar tinampi gamparan gading ginarebut para abdi bedaya sinawang saking mandra ketingal gumleyong kundurira Sri Maranata